qad qara'tu ala taqatul kubra allati ya bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad mi'ata alfi marratin qadruha indaka jasimun wa sawabuha indaka 'azimun wa aradtu an utakhkhiraha li nafsi wastaudi'aka ya Allah iyaha wa hiya li indaka wati'atun wa ushiduka ya Allah anni qad istaraitu biha nafsi minan nar fa'atikni biha minan nar wa'idni biha minan nar wahjubni biha minan nar wa'ajirni biha minan nar wa najjini biha minan nar wa sallimni biha minan nar wa adkhilni fiha al-jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kullama dzakara kadzakin wa ghafilan dzikril ghafilun subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la hawla wa la quwata illa billah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah mabada. Para hadirin hadirat rahimakumullah, monggo kula panjenengan sedaya sami ngadhang-adhaken puji syukur dhateng ngarsanipun Allah atas limpahan rahmat, nikmat, taufik hidayahipun sampun diparingaken teng kula jenengan sedaya, terutama dalu menika dikempalaken teng majelis Al-Qur'an, teng majelis ilmu. Mugi-mugi mawon sedaya sing rawuh diparingi manfaat. Amin. Salam salam kita tetep kalimpahaken teng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ajar 7 Surat Al-Anbiya, yaitu surat ke-21 ayat 74 nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walutan atainahu hukman wa ilman wa najjaynahu minal qaryati allati kanat ta'malul khaba'is. Innahum kanu qauma sau'in fasikin wa adkhalnahu fi rahmatina innahu minas solihin wa nuhan idnada min qablu fastajabna lahu fanajjaynahu wa ahlahu minal karbil azim wa nasarnahu minal qaumil ladina kazzabu bi ayatina innahum kanu qauma sau'in fa aghraqnahum ajmain. Al-ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Walutan dan Lut, atainahu kami telah memberinya hukman, hikmah, wa ilman dan ilmu. Wa najjaynahu dan kami telah selamatkan dia minal qaryati dari negeri allati yang kanat dia adalah ta'malul khaba'is melakukan perbuatan-perbuatan keji. Innahum sesungguhnya mereka adalah kaum sau'in huruf fasikin lagi fasik. Bapak Ibu rahimakumullah, niki teng ayat niki Gusti Allah nerangaken yang pertama yaitu karunia yang diberikan kepada Nabi Lut, atau diceritakan cerita tentang Nabi Lut yang diberi oleh Allah ilmu hikmah dan pengetahuan. Nah niki carane ngamalaken kula jenengan sedaya kudune kepingin kados nikmat, angsal nikmat sing kados diparingaken tengene Nabi Lut. Nggih menika kalih Gusti Allah diparingi ilmu hikmah kalih pengetahuan. Jadi
Makane ini kenikmatan sing diwehna Gusti Allah Nabi Lut niki nggih niki sakjane sing jenengan suwun nalikane jenengan maca Fatihah. Jadi para nabi niku kenikmatannya bukan bentuk nikmat duniawi, bukan. Tapi napa? Kenikmatannya adalah kenikmatan diberi ilmu oleh Allah, diberi hikmah oleh Allah. Nabi Sulaiman itu sadurunge sugih ditarik oleh Gusti Allah. Kowe pilih bodoh tak pilih ilmu. Sampai pengen telu ditarik. Pilih bodoh tak pilih ilmu. Jawabannya Nabi Sulaiman pilih ilmu. Tapi masih diwehi kali Gusti Allah nggih diwehi ilmu nggih diwehi bondo. Kok carane ku mbletet jawab pilih bondo. Pun bablas wis. Gak dadi nabi pun. Nah, kita kepingin memperoleh nikmat yang diberikan Allah kepada Nabi Lut. Carane ndonga kepingin nggih ngeten iki. Lah nek majelis ilmu teko. Lah nek majelis hikmah sama dugi. Majelis hikmah niku napa to? Majelis ingkang yang di situ kita tidak dikte Gusti Allah, tapi kita mencoba menarik benang merah dari seluruh kejadian-kejadian sing kula jenengan sedaya alami dengan melihat maha bijaksanane Gusti Allah. Ilmu hikmah itu ilmu dikte Gusti Allah. Lah iki diwirid ngene dadi sugih, diwirid ngene dagangane dadi laris, diwirid ngene. Ilmu hikmah niku napa? Ilmu manut kali Gusti Allah. Karena sing nentokno sing nakbirno sembarang kali niku mau bijaksana. Lek kula jenengan nek majelis ngono iki belum teko, didadekno ngene ya manut, didadekno ngene nggih manut. Ketika kita memahami maha bijaksanane Gusti Allah, sakjane nggih niku sakjane oleh ilmu hikmah. Oh iya, aku biyen digengene Gusti Allah, aku ben aku tibake ben aku ngene. Iya, Gusti Allah aku sayang tibake. Niku jenenge ilmu hikmah. Lah enten majelis ngejak ngoten niku jenengan parani. Niku jenenge padha karo ndonga oleh ilmu hikmah keng Gusti Allah. Sebab belajar hikmah itu kalau tidak orang yang memahami hikmah, ya ora ketemu. Mboten ketemu. Lek belajar ilmu hikmah, kudu nyedhek ngene wong sing paham hikmah. Tiang sing ngerti hikmah niku adalah orang yang sangat kenal Gusti Allah atas maha bijaksanane Gusti Allah. Lek kula jenengan nyedhek, mungkin diwarai carane ilmu hikmah iku piye? Padahal teng Al-Qur'an niku kok wong kali Gusti Allah didunungi ilmu hikmah. Ilmu hikmah niku ya mek gur ngenal, oh iki ngono bijaksanane Gusti Allah. Aku nglakoni salah ngene tibake karo Gusti Allah dingenene. Oh hikmah aku nglakoni salah tibake gara-gara apa? Dikit. Karena ana masalah iku gara-gara aku nglakoni salah. Niku jenenge oleh hikmah. Makane tengah Al-Qur'an ditegesaken wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairon katsira. Apa wong sing kedunungan hikmah. Wong niku lek enek segala kejadian melihat hikmahnya. Umpamane ngeten iki wae nek kejadian apa umpamane. Terus didelok hikmahe. Apa ya? Kene apa ya kok dadiene kok kaya ngene. Oh, wong kuwi nglakoni dadi kejadian kaya ngene gara-gara iki. Niku jenenge wis nafakuri ngoten niku nemu jawaban. Niku jenenge oleh hikmah pisan. Makanya orang yang diberi ilmu hikmah itu tidak menunggu peristiwa, melihat di sekitarnya saja ngerti. Dadi ngeri delok ayate Gusti Allah sing kewujud. Wong iku lek ngene dibayar Gusti Allah diparani ngene. Lek ngene dadine ngene. Niku jenenge oleh ilmu hikmah. Tiyang kok digawe dunung ilmu hikmah ngoten niku. Ngene niku jenenge oleh Gusti Allah dikarani wa may yu'tal khairan Amayu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Maka dia telah diberi kebaikan yang sangat banyak sekali. Makanya kebaikan yang banyak itu bukan kok napa oleh duit akeh terus marang dagangane laris mboten niku. Diarani oleh kebaikan sing akeh jeneng dagangane laris marang mikir. Iya ya. Iki aku ujian sampai aku gak ngetokno infak digawe wong-wong fakir miskin iki aku lek dadi nyekso aku besok nang akhirat. Lah niku jenenge oleh hikmah. Duduk delok dagangane larise tapi delok lek dunia yang diberikan yang dilimpahkan Gusti Allah iki tiba ujian. Jenengan ketika sadar lek dunia niku ujian niku jenenge oleh ilmu hikmah. Tiang sing dikek ilmu hikmah ngoten niku lho. Iku wong sing diwehi keapian sing kathah sanget ing Gusti Allah. Makane jenengan ngiri teng Nabi Lut. Kepingino kaya oleh dioleh Nabi Lut.
Carane nggih ngeten iki. Lek kepengen oleh ilmu, kepengen oleh hikmah, lek nek majelis hikmah diparani, lek nek majelis ilmu diparani. Sebab ngerti, bah gak ngerti urusan guri, sing penting moro dhisik. Sebab moro niku dudono paribasan cara ngeten. Gusti Allah niku teng awake dhewe. Lek kula jenengan nglangkah kira-kira sik sakilan, Gusti Allah niku moro teng awake sak depok. Awal ini niku teko ngaji ora niat ngaji. Niku ana sing langkah sakilan kaya. Cendhet ngoten. Tapi tiba-tiba karo Gusti Allah dhewe luwih akeh timbang njaluk awake dhewe. Awale ngaji karena urusan dunia, Pak. Kepengen ketemu yai karena duwe problem. Niku kan sik durung urusan ilmu to nggih. Awale menjakan nek dalane Gusti Allah tak silan tok. Tapi tiba sing diparingi Gusti Allah nang awake dhewe tambah luwih gedhe timbangane kuwi. Apa? Akhirnya awake dhewe seneng ilmu, akhirnya dhewe nyadari lek bodoh, akhirnya dhewe lho berarti ngoten niku Gusti Allah moro nang awake dhewe melayu. Sebab dibuka kebodohan awake dhewe. Padahal awalnya dudu urusan ilmu. Nah, ngoten niku lho. Sing penting niku pokoke ngelangkah dhisik. Ndongane ahli thariqah niku nggih ngeten iki. Ora nek sekedar ndonga, ya Allah beri ilmu manfaat, ya Allah jangan kau beri aku ilmu yang tidak manfaat. Ora nek sekedar ngoten niku. Lek kepen ilmu manfaat, ya moro nang majelis sing ilmune manfaat. Jadi, ya ndonga secara lisan nang ngarepe Gusti Allah, ya secara fisik kita berdoa. Padha karo sampeyan njaluk ngapura teng Gusti Allah, astagfirullahalazim. Lesane njaluk ngapura to nggih. Niku lesane. Lah, dongane sing secara awal, secara fisik, ya kita hindari amalia-amalia dosa yang membuat dosa. Wong njaluk ngapura kok sik pandang nglakoni dosa kan jenenge. Makane diarani dongane ra kabul-kabul niku ngoten niku. Awake dhewe niku njaluk selamat akhirat, tapi tibae sing dilakoni dudu amal akhirat. Kan ora teko. Lah ya dongaku ora dikabul-kabulne. Sing salah ajane awake dhewe sajane. Makane dongane ahli thariqah ku donga praktek ngoten. Dongane ulama sufi niku praktek. Lek tobat, dongane tobat jaluk apa teko dosa, ya sing gare dosa diilangi, ya niku jenenge praktek. Ya niku jenenge donga. Lek ngoten mesti dikabulno. Kalih Gusti Allah. Gak mungkin gak mesti dikabulno. Hadirin Allah niki kita memohon seperti kenikmatan yang telah diberikan Allah kepada Nabi Lut. Makanya teng Al-Fatihah niku donga sing pertama disuwun niku napa? Hidayah. Petunjuk. Bukan kok apa? Nang donya penak, keluargane ketata, dudu hidayah dhisik. Nah, hidayah teng mriku niku kalih Gusti Allah dikai gambaran. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami jalan yang lurus. Gitu. Nah, jalan yang lurus ku piye to? Siratal ladzina an'amta alaihim, jalan yang telah Engkau berikan kenikmatan alaihim atas mereka. Mereka teng mriku niku dengene para nabi, siddiq, nggih. An-nabi ini wasiddiqina wasuhada wasolihin. Dengene tiyang sekawan iki. Jadi dengene tiyang sekawan iki. Nabi, para nabi, siddiq atau ulama, manten ngoten syuhada wasolihin. Lah niku didudai ngono, berarti awake dhewe niku lek dudhe keterangane ayat Al-Qur'an niku penak. Penake niku ngeten. Apa dalan hidayah iku? Kayak dalane niku kalau pamane sing oleh hidayah pamane Pak Hakim mari bahasa. Nggih. Dalan hidayah ku piye to? Sing kaya dilakoni Pak Hakim lho. Artinya apa? Awake dhewe ngene ora tok nian. Ora diperinci siji-siji dalan hidayah jangan A. Tapi tengah Al-Qur'an niku nggih, wonten sing perincian kaya ngoten niku. Tapi saking gampangnya Gusti Allah boleh jalan hidayah. Jalan hidayah itu apa toh? Jalan itu yang mau kali loh. Jadi lek roh yang mulai hidayah, jalan hidayah. Ya Allah, berilah saya petunjuk ya Allah. Tunjukilah kami ya Allah. Jalan yang lurus. Jalan yang lurus gitu. Jalan yang mau kali loh. Akhirnya kalau sih ngetut ya wis berarti jenenge yang mau melakukan jalan lurus, kemudian kita mengikuti jalan itu. Ya saya ngerti. Tapi nak nggih. Jalan hidayah itu piye? Kalau Nabi apa sholat? Tot mau sholatin, pun ngoten tok. Gampang saja nih. Awake dhewe ditemokne ulama. Dalan sing bener piye dalan ulama. Garane ora tok. Ojo ate muni kuwi dari makome. Lho, ojo muni dari makome. Lek dari makome berarti awakmu ora kepengin oleh nikmat iku. Enggak lek ora utuh. Sama nek muni iki duduk makomku, berarti sampean enggak oleh kepingin nikmat sing koyo diwehno niku wae.
Niki rumuse jenengan napa? Pengen oleh hikmah kali oleh ilmu. Jadi kalau yang kita pinta adalah jalan petunjuk, jalan yang lurus. Al-Quran cuma menyitir, mengenal Al-Fatihah nyitir. Jalan yang lurus itu adalah jalannya orang yang telah engkau beri kenikmatan atas mereka, yaitu para nabi, siddiq, syuhada, wa sholihin. Apa itu? Berarti golek kelompok wong soleh. Wong soleh didelok amaliyae apa? Oh, tiang soleh senengane njaga salat 5 waktu. Kita ikut menjaga salat 5 waktu. Oh, tiang soleh senengane zikir, kita ikut zikir. Oh, tiang soleh senengane tolabul ilmi, kita ikut tolabul ilmi. Yaitu namanya memperoleh nikmat seperti yang diberikan orang-orang yang soleh. Ikut jenenge ndongane njaluk hidayah, yo sak lesane nggih sawahe. Mengapa kok kita memohon ini? Nah, niki sampean tingali terus ya. Wanat jainahu, dan kami selamatkan dia minal qaryatil lati kanat ta'malul khaba'is. Aku selamatkan dia dari kampung atau dari negeri yang mana ta'malu melakukan al-khaba'is, perbuatan-perbuatan keji. Jadi ilmu kali hikmah niku saged memang secara hakikat, bahasa hakikatnya yang menyelamatkan Allah. Hakikate kabeh nyelametne Gusti Allah. Tapi selamat iku secara syariat gara-gara diwehi hikmah karo ilmu kali Gusti Allah niku wae. Memang basa hakikate kabeh sing gawe kesasar Gusti Allah, sing gawe oleh hidayah ya Gusti Allah niku basa hakikat. Tapi aja ditokno nang ngene nalikane jenengan sing gurung nglakoni syariat. Wong ora gelem nglakoni apik kok temune iki takdire Gusti Allah lho. Niku tutuke ngoten niku. Ya awake dhewe lek gawe basa hakikat ngoten niku digetokno dadi kabeh zindik ora gawe syariat. Jadi memang ini bahasanya banat jenahu, dan kami selamatkan dia. Memang yang menyelamatkan Allah. Tapi secara syariat yang membuat selamat itu gara-gara karo Gusti Allah didunungi hikmah kali ilmu niku wau. Akhirnya nopo? Ketika ada orang-orang melakukan perbuatan keji, perbuatan salah, daerah gara-gara duwe ilmu. Sama duwe kampung Pak Pribadan. Sak kampung iku mabukan kabeh. Sing gare jenengan mboten melok-melok mabuk kan gara-gara duwe pemahaman lek mabuk iku haram. Lek ngoten to nggih. Lek gara-gara duwe pemahaman ora duwe hikmah, ya mesti katut. Niki lho pentingnya ilmu hikmah niku. Pentingnya ilmu atau pentingnya hikmah. Ilmu kali hikmah sajane padha mawon. Pengetahuan dan hikmah niku padha mawon. Jadi yang membuat Lut selamat teko kampung Sodom, teko negara Sodom, itu kan gara-gara ngerti laki-laki dengan laki-laki itu diharamkan oleh Allah. Makanya dengan pengetahuan itu tadi akhirnya Lut diselamatkan Gusti Allah. Secara syariat memang harus ada pengetahuan. Meskipun itu asalnya teko kabeh menyelamatkan Gusti Allah, bukan caranya. Terus kemudian bahasa akhirnya setelah kita menggunakan syariat, kita selamat bukan karena ilmu kita tapi karena Allah ngoten. Baru niku gawe hakikat. Gak aku lek ra ditulungi Gusti Allah ora iso. Tapi napa? Ilmune ya ngono. Sing didoi ilmu saya menjadi filter itu ya karena ilmu tadi. Kita datang ke pengajian, nggih, teko nang pengajian. Teko pengajian telinga kita buka lebar-lebar. Ngrungokno isine ngaji. Teko isine ngaji, roh larangane Gusti Allah, roh perintah Gusti Allah. Pun roh lho nggih, semari roh. Setelah roh, kemudian kita merespon. Ketika kita berjumpa dengan perkara yang itu di pengajian itu gak oleh, sajane kan ngaji mesti eling to. Iya, no ngaji gak oleh. Nah, yang membuat kita menghindar dari perkara yang dilarang itu tadi, ya karena ilmu yang kita amalkan itu tadi. Syariate ngoten, tapi hakikate kabeh ngono sing ngewangi sing dadi awake dhewe kuat ya Gusti Allah. Makane iya kana butuh wa iya kana stain. Engko sing kok sembah ya Allah, tapi jenengan nggih sing kula jaluki tolong. Sebab kalau enggak ditolong Allah kita enggak bisa. Termasuk kita datang di pengajian malam ini. Masih omahe mepet nun sewu paribasan mepet kalau Gusti Allah gak digawe teko ya ora iso. Masih omahe adoh digawe teko ya tak iso. Artinya itu atas pertolongan Allah. Bukan karena Allah, ya atas pertolongan Allah. Makanya jika kita ditolong Allah, makanya terus oke syukure. Terutama
nikmat itu adalah nikmat ukhrawi. Nikmat ukhrawi apa? Lek jeneng kula jenengan sedaya kula jenengan diamali teng donya ya ngrasakno tenang enak, nang ngene akhirat ya nyelametno. Niku nikmat sing luar biasa. Lek nikmat awak sehat, terus mari ngono materi, mek kena dirasakno pas urip tok, nang donya tok. Tapi kalau nikmat ilmu dihadirkan dalam majelis ilmu, terus difahamkan urusan hikmah, itu seandainya kita amalkan di dunia saja tenang, apalagi nanti menyelamatkan dengan akhirat. Makanya dunia akhirat. Gini ku fid dunya hasanah fil akhirati hasanah. Tutu fid dunya hasanah bojone ayu masuke, fil akhirati hasanah mlebu surga. Lah kok penak men. Nggih. Kok penak men. Ndere wae niki. Dadi karena Nabi Lut niki kei ilmu kali Gusti Allah diwehi paham. Difaham kali Gusti Allah terus akhirnya diselametno teko kampung atau teko negeri yang mana penduduknya selalu berlaku khobais. Sajane nang pundi mawon kampung niku pokoke jenengan didunungi ilmu, insyaallah ora bahayani. Wong lek ngerti ilmu, mati nang tengah-tengah wong mabuk ya ora gelem mabuk. Paling malah ngeramuti wong mabuk cek selamat piye. Lek didunungi ilmu lho nggih. Lek gak didunungi ilmu ya jajal-jajal. Jajal apa enak ya. Ya jajal. Lek didulungi ilmu, non sewu paribasan jenengan sing tau krungu Gusmi penggawe nang diskotik, penggawe nang ngene tempat-tempat prostitusi. Lek didulungi ilmu ki, Mas, ya ora lakoni apa-apa, tambah nyelametno sing jero-jero sing kena diselametno. Lek sing mlebu sampeyan. Jajal sepisan mari ngene tobat. Mati nang jero tambah dadi gawe kan kok tambahan. Niki makane hadirin rahimakumullah. Orang kalau diberi ilmu hikmah, diberi ilmu, mesti kalau Gusti Allah meskipun di tengah kampung yang berbuat kejelekan tetap diselametno. Ya mungkin sifatnya nanti penyelamatannya adalah diperintah untuk hijrah atau dia dijaga oleh Allah untuk tidak melakukan perbuatan-perbuatan yang keji. Ya, termasuk proses penyelamatan ya hijrah ya termasuk proses itu. Hijrah itu termasuk proses. Enten lho nggih. Kiai niku ulama niku kula arani ulama. Ketika Allah mau meninggikan derajatipun, karena wong kampung niku kali Gusti Allah digawe kaya Mekah musuhi. Tapi dia tetap jaga nang ngene Gusti Allah tetap dijaga. Karena diberi oleh Allah hikmah dan ilmu tadi, ilmu dan hikmah itu. Nah, diselamatkan Gusti Allah apa? Diusir ke kampung itu orang kampung, difitnah, kemudian akhirnya dirampatkan orang satu kampung. Makanya Gusti Allah niku napa? Rajanya tipu daya. Rajanya tipu daya. Koyok-koyok digawe salah dia ini niku sampai terusir dari kampung. Padahal baru terusir niku oleh Gusti Allah digawe semua gede timbane sing ditinggalno. Niku rata-rata ulama niku rata-rata terusir. Nabi saja terusir. Ulama kanjeng Nabi nggih ngoten, rata-rata nggih terusir mestian. Kula sik derek sih. Apa nggih nate terusir. Apa niku terus diusir ing pondok nate. Nggih nate. Nalika diusir niku sing ngopeni para sepayasin niku. Sing mbuwen dina gawane sego ungkus sak isu awan sore. Diusir ke pondok, aliran sesat. Pun diusir ora. Makane ciri-cirine niku biasane ulama Gusti Allah niku mesti terusir mestian. Ciri-cirine lho nggih, mesti diusir teng kampung nggih. Wis rata-rata jarang nggih. Sama telusuri sejarah pondok-pondok, jarang nek tiyang kampung asline. Mesti pendatang. Jenengan telusuri mawon, oleh ditelusuri. Sing kata mesti pendatang duduk wong asli mriku. Biasanya wong asli mriku ngono pindah nang ndi ngoten. Depane tiyang Jombang, asli tiyang Jombang, malah nang jobone Jombang iso gawe pondok kan nang Jombang dhewe tambah gak dianggap karo wong kampunge. Kadang-kadang kayak ngoten. Artinya napa? Niki lho. Mungkin prosesnya Allah menyelamatkan itu juga hijrahnya itu juga proses. Ya mungkin kita karena kita diberi pemahaman, kita diberi ilmu dulu koncone awake dhewe sak gumbulan. Korea ini bukan hanya sebuah
jangan digambarkan sebuah desa saja loh ya. Korea ini saya memahami juga termasuk sebuah komunitas, sebuah jamaah, sebuah kelompok. Jadi Korea itu tidak hanya sekedar secara siri, tidak hanya sekedar sebuah negeri atau kampung. Memang Nabi Lut iya, tapi ini juga bermakna satu komunitas juga. Jadi ketika kita di tengah-tengah komunitas itu yang berbuat kejelekan, kalau kita diberi hikmah, diberi ilmu, makanya kalau Gusti Allah diselametno, akhirnya napa? Kalau Gusti Allah direkodaya, akhirnya dibuat tipu daya sehingga kita keluar dari komunitas itu. Ya, makanya manut wonten Gusti Allah. Nah, caranya itu carane oleh sing paling penting niku carane oleh ilmu niku. Supaya kita napa? Sakit selamat teko napa? Teko daerah-daerah atau wilayah-wilayah yang mana itu banyak berbuat kekejian atau perbuatan-perbuatan jelek. Makanya carane langsung kita nggak akan bisa, jadi ilmu itu gak moro-moro teko. Ilmu itu butuh perjuangan, butuh pengorbanan. Jadi gak moro-moro teko. Sama delok Mbah Sunan Kalijaga. Mbah Sunan Kalijaga rumah samu rekoso lho Yohan. Tukune nggih apa to? Jajal sampean kono nggone tongkat ra dikek sego ra dikek apa no. Wanita. Nah, tukone ya abot ya. Ilmu itu butuh pengorbanan. Semakin pengorbanan kita besar untuk urusan Allah, semakin kita akan melihat petunjuk-petunjuk Gusti Allah. Nek apa? Jenengan nek semerap tiang ditemoni ulama Gusti Allah. Sing daerah waduh. Ngajine nek kultikon setahun pisan. Karena dalam ilmu yang ditompo dalam 1 tahun itu dengan pengorbanan dia datang 1 tahun itu cukup sekali saja cukup. Nah ini wonten kula telusuri masih guru-gurune abagian nggih ngoten. Kula nate nyar-nyaran kula teng Magelang niku kalau nggak salah insyaallah itu setelah hari raya. Setelah hari raya pas awal tahun ngoten. Hadratus Syekh niku kapundhute 2 hari sebelum puasa. Jadi apa Hadratus Syekh Masud niku kapundhute 2 hari sebelum puasa. Terus maten ngoten, ada santri yang luar Jawa, Sumatera, Riau, Pekanbaru sampai daerah Palembang soalnya. Itu 1 tahun itu datangnya cuma diperintah 1 kali tok. Jadi bari yo teko nang pondok gak ngerti lek guru dia mati. Mbak yo ora tau digandani, ora gak tahu gak pernah hubungan telepon, gak pernah apa. Jadi waktu saya pertama datang ya santri masih banyak sekali. Terutama yang luar Jawa seperti Palembang, Sumatera, Riau, kathah banget. Ya satu keluarga sak jamaah kadang-kadang ada orang 20, orang 10. Lha niku sing mriko paribasan wong 10 kok Palembang ngaji nang ngandung berarti entek pira mau niku. Nggih. Lagi nggih. Makanya wajar adanya sama guru ngajimu setahun pisan ae. Sebab pengorbanannya dia lebih besar. Mungkin kalau jamaah Blitar kali apa setahun oleh jatah ping 8 ngene. Ping 8 berarti dispensasi 2 itu. Oleh gak melok ping pindho nih. Setahun berarti kan ping 10 to nggih ngajine. Nek mboten ping 10 ping 9. Nek mboten salah niku lek diitung oleh dispensasi gak mlebu istilah pemong sekolahno oleh bolos ping pindho. Sebab wajibnya ping 8. Lah sing Indramayu setahun ping 4. Kenapa kok sing Blitar ping 8 Indramayu? Ya mesti ae. Wong bondone akeh sing kok Indramayu ngaji nang Jombang. Ngono lho. Dadi pengorbanan itu juga mempengaruhi yang akan kita peroleh di hadapan Allah. Semakin kula jenengan sedaya berkorban nang ngarepe Gusti Allah semakin gede. Mungkin nggih pitutuh Gusti Allah semakin gede teng kula jenengan sedaya. Termasuk berusaha untuk memperoleh ilmu hikmah dan ilmu pengetahuan ini. Ketika kita berkorban, baik itu dengan harta maupun dengan jiwa raga, kok maksa nggih, mungkin kalau Gusti Allah terus di paribasan wong namu niku awake dhewe antri nang ngarep lawan ngoten nggih. Kalau rada ngowengkel nang dodok sing dibukakan kali Gusti Allah ngoten to. Tapi lek dodok sepisan tok mawon, wah kok angel ngajine mari nang lepra ya wis ora oleh mali ya. Ya ngengkel, gak paham wis pada teko ae, yakine lek iki urusan ilmu apik. Kalau kita melihat hikmah yang
ceritakan Allah mengapa Nabi Lut diselamatkan dari negeri yang berbuat kejelekan. Innahum sesungguhnya mereka adalah kauma sau'in, kaum yang berbuat buruk, fasikin lagi berbuat jahat atau fasik. Jadi tiang-tiang sing lampahane umat Nabi Lut. Jadi umat Nabi Lut iki lanang kalih lanang, wedok kalih wedok. Nggih lek napa jenenge? Homo kalih gay kalih napa? Lesbi. Meskipun negara Eropa menghalalkan ya wis jarno ae. Mau jelas-jelas ngelakukan cerita tau diadab ya. Mosok awake dhewe melok-melok lifestyle Pak niki. Kehidupan nyar iki. Jarene melok perasaan. Urip iku kon melok perasaan, urip iku kon manut karo Gusti Allah, manut karo perasaan. Duduk perasaan gak jane nafsu niku. Terusaken. Wa takhalnahu fi rahmatina. Wa takhalnahu dan kami memasukkan dia fi rahmatina di dalam rahmat kami. Niki lho. Sediwai ilmu angge kita memohon kepada Allah oleh ilmu hikmah, oleh pengetahuan. Wis diselametno teko barang elek, matur ngoten napa? Kalih Gusti Allah diparingi rahmat saking Gusti Allah. Jadi rahmat niku napa to? Rahmat niku tambahi kesaenan. Wong niku lek oleh rahmat. Jadi wong niku lek direbokne kalih Gusti Allah ten rahmate Gusti Allah. Tambah dina niku tambah apik. Maka lek enek wong teko ngaji kok tambah dina tambah elek, iku ora ndadekno mlebu swarga, tambah ndadekno mlebu neraka. Sapa wonge sing karo Gusti Allah kok dilakokno nang majelis ilmu kok ora tambah apik. Lakone niku ora tambah apik. Berarti wong kuwi ora dilebokne surga, tapi malah mlebu neraka. Tapi wong sapa wong sing karo Gusti dilakokne nang ngene majelis ilmu, kok tambah apik. Berarti niku alamate tandane dilakokne Gusti Allah teng swargane Gusti Allah. Allahumma amin. Niku Rasulullah lek nyitir hadis teng kaya ngoten. Berarti apa? Ketika kita berusaha memperoleh ilmu dan berusaha untuk memahami hikmah-hikmah saking Gusti Allah niku wau. Siji yang dadekno diselametne Gusti Allah, nomor loro dilebokne rahmate Gusti Allah. Dilebokne rahmat niku ngoten niku lho. Tambah dina niku omongane yang nyelot api, prilakune yang nyelot api. Sing biyen ora tau amal apik ya malih obah niku dadi apik. Nah sakniki makane monggo kula njenengan sedaya introspeksi awake dhewe. Semakin awake dhewe semakin sakniki diwehi kesempatan urip niku lho, tambah digawe keapian apa tambah digawe keawonan. Lek tambah digawe apik, nggih mugi-mugi mawon niku alamat yang sarah rahmate Gusti Allah. Jadi lek enek bahasa Quran ngeten iki, kita berusaha untuk meraih itu. Jangan kita merasa sudah meraih itu. Apa maksud Tuhan nggih? Lek enten bahasa bangking Gusti Allah iki, aja pernah rumangsa wis oleh rahmat niku. Sebab kalau hari ini panjenengan kula njenengan sedaya dihadiri Gusti Allah niku wis rumangsa oleh rahmat, mungkin mandek nek kudu kuwi tok. Tapi kalau kita merasa rumangsa urung oleh rahmat Gusti Allah, nguber rahmat niku wae. Makanya Al-Quran cerita barang apik niku jenengan aja rumangsa dadi wong apik. Paribasan Al-Quran ceritane ahli swarga. Karena imane karo amal saleh. Oh, aja pernah rumangsa wis dadi ahli swarga. Sebab lek awake dhewe rumangsa dadi ahli swarga, ya wis mate terus iki tak amale iki kan. Mau tambahin nek. Karena wis rumangsa dadi ahli surga. Padahal sapa sing jamin awake dadi ahli surga? Gak enek. Makane pun rumangsa dhisik dadi ahli surga dhisik. Tapi ketika Allah memberi semangat atau memberi spirit untuk ada surga yang disediakan, kita berusaha menuju ke situ, tapi jangan pernah merasa sudah meraih. Termasuk mriki ketika diterangkan kalau Nabi Lut orang yang diberi ilmu hikmah atau pengetahuan itu akan diselamatkan Allah dan akan diberi rahmat, sementara rahmat ditarifi tambahi keapian, jangan pernah kita sudah merasa baik. Makanya abdi terus mau berbicara yang mlebu nang rahmate Gusti Allah.
Innahu sesungguhnya dia Lut minas sholihin dari orang-orang yang soleh. Berarti ngeten iki bisa dipahami. Sesungguhnya Nabi Lut orang-orang yang soleh. Kalau nikmat yang banyak itu adalah nikmat yang diberikan orang soleh, berarti kalau kita kepingin memperoleh rahmat seperti yang diberikan oleh Nabi Lut, atau kita berarti berkumpul dengan orang-orang soleh, kena dibalik difahami kayak ngoten ya. Innahu minas sholihin, berarti jika kita kepingin rahmat Gusti Allah, dileboni rahmat Gusti Allah, berarti kita berkumpul dengan orang-orang soleh, orang yang berkumpul tok. Tapi kita lihat apa sing dilakoni wong-wong soleh. Dadi lek kenal kiai aja mikir aku kenal karo kiai kae. Aku kenal karo kanu kae. Kaya apa kenal? Oke, kayak kenal-kenalan gaya apa? Kono selamat sampean cilaka ya. Saya kenal sama kiai itu. Pak, sama saya dekat. Bahkan kalau orang-orang dumuk-dumuk, saya nggak pakai dumuk-dumuk ya, dapat dono goblok itu tambahan. Terus apa yang diperoleh dari pertemanan dengan kiai apa? Makanya karo ulama, karo kiai aja mikir sekedar kenal tok. Sama delok, ini orang soleh, wong iki dirahmati Gusti Allah. Apa sing dilakoni? Terokno. Nek nabi niku gampang, kepengin iso salat. Salat kok ya awakmu ndelok aku salat. Terokno dhisik. Ndelok aku salat itu kan ya menurut kemampuan masing-masing. Tari bahasa jenengan ngeten iki nggih. Ndelok abah, ningali abah senengane ngowahi mangan. Sing awake dhewe iso ngowahi mangan. Diterokno sing ngowahi mangan sik masih ora kaya abah, tapi nerokne dhisik. Sing dimampuni awake dhewe, masih ngowahi mangan koncone, masih ngowahi mangan napa? Tanggane atau dulure. Contohnya seperti itu. Kita lihat abah dalam perjalanan apa? Kita melihat dikumpul dengan roh figure abah. Abah itu apa? Abah ngene nglakoni ngene. Ya kita tirukan coba kita. Meskipun itu napa? Prosentasenya sangat kecil, nggak masalah. Sebab lek kepengin rahmate Gusti Allah kudu gelem karo kumpul wong soleh. Kumpul wong soleh tidak sekedar kumpul saja. Kumpul wong soleh itu kita melihat apa yang dilakukan orang-orang soleh, kemudian kita tirukan. Makanya ura-urane Mbah Sunan Kalijaga niku cocok tak banget. Tombone ati ana 5 niku wis. Di antaranya lek rasa mengenal Al-Qur'an seperti ini, kalau nggak bisa hadis seperti ini, ya salah satunya yang paling mudah adalah kita cari orang yang soleh, kemudian kita berkumpul dengan mereka, kita lihat amaliyahnya. Apa sing dilakoni diterokno. Mereka dalam perjuangan total, kemudian kita belajar berjuang. Total dalam perjuangan piye carane. Mana seperti itu. Oh, ternyata ulama Gusti Allah itu orangnya nggak tahu ngerasani uang. Oh, berarti awake dhewe gak usah ngerasani uang. Ya mek kono itu loh. Dari kita duduk-duduk dengan orang soleh, apa yang dapat kita ambil? Itu kita contoh. Orang soleh kadang, tiang soleh niku wis paham, lek nek murite nyontone murite. Paribasan ana murite sing keluarga. Kemudian ulama niku wonten garwane. Kadang-kadang dicontohno carane bina garwane iku piye. Dan di depan kita ya kadang-kadang ya ngetok nesune ya ketokno ketika garwane salah dielingno. Langsung lana. Ketika anaknya salah langsung itu sebenarnya memberi contoh kita. Awake dhewe teng teras, nggih. Moro-moro nek wong ngejak ngrasani, kali guru diganani. Alah didongakne mawon. Wong ngalek ade diuji ngono kuwi ya ora kuat. Maksudnya jadi kan berarti guru itu belajari ngaleno pembicaraan yang membawa dosa kemudian niku jenenge belajari awake dhewe ngoten sakjane. Ya itulah yang kita ambil. Makanya murid itu harus paham kali gurune. Wis gak tau pokoke takok, nek nyawan tok apa sing dilakoni gurune. Nyawan diterokno, wis gak tau kan takok. Dadi mboten kakean usul ngoten nggih. Mboten kakean usul ya mboten kakean sambat. Tapi lek ra kuat ya sambat, gak apa-apa dimene sambat ngene wong tambah ora genah jawabane. Ada rahmatullah. Terus akan. Wa nasarnahu. Wa Nuhan dan Nabi Nuh itnada ketika dia berdoa berseru. Min qablu dari sebelum Nabi Nuh nama pertama. Sadurunge Nabi Ibrahim, Nabi Lut.
Fastajabna maka kami memperkenankan lahu kepadanya, lahu pada doanya. Wa najjaynahu dan kami selamatkan dia wa ahlahu dan keluarganya minal karbil adim dari bencana yang sangat besar. Lah Nabi Nuh niku nggih ngoten, Nabi Nuh niku nggih jenengan bayangaken dakwahe 950 tahun. Sing iman nek wong 33. Kula ngaji teng mriki urung nek 20 tahun sakmene kae pisan. Nabi Nuh 950 tahun, sing iman nek wong 33 tok. 33 tok. Nek mboten 3 gasa wonten sing ngomong 35 dan 3 Mono pisan anake ora selamat sak bojone. Lah wis lah. Artinya napa? Nyontoh tengene Nabi Nuh. Nabi Nuh niku nggih tetep ngelingno anake. Tengene dialoge ketika mau tenggelam. Niku jane dialog ngelingno. Ayo anakku naiklah ke kapal. Enggak ya, aku atene golek gunung apa golek panggonan sing dhuwur. Dino iki ora ana sing iso slamet kecuali sing nang dhuwur kapal. Kan berarti ngelingno. Wis gak aku tak malah ngomong golek gene paling dhuwur ae. Akhirnya malah melas dengan Gusti Allah tambah diseweneni terusan. Nah, niku contoh tengene kula jenengan sedaya dakwah Nabi Nuh. Artinya apa? Tengene keluarga. Ketika anak kita, ya kita berusaha menyelamatkan dia. Cuma kalau ketika enggak selamat ora gelem, ya wis atene ya apa meneh. Wong Nabi Nuh, Nabi mau nerus nyelametno anake ya. Makanya jangan dianggap terus orang ketika karo Gusti Allah diangkat derajatnya jadi ulama atau jadi kiai, kemudian dia sangat mudah sekali menyelamatkan keluarganya. Durung tentu. Sebab ujiannya dewe-dewe. Kadang-kadang wonten anake sing ucul. Ten kiai anake sing ucul iki aja dilokno kiyaine. Ngatur anake dhewe ra iso ngomongi wong. Wis iku tambah awakmu sing salah. Lha iku lek kiyaine ikhlas sak tuwuh dadi gawe to. Kena afat tenan nek jenengan muni ngoten. Sama dengan mengolok nabi kok. Lah nabi nyelametne paman-pamane ya ora iso ya. Lah padha ae berarti napa? Lek nek sampe enek keluargane kiai gak nglakoni sana apa anake dhewe utawa bojone dhewe utawa adike dhewe kelakuane kaya ngono kok atek ngandani wong urusan keluargamu dhewe po kadang-kadang tiang munafik atau tiang awam niku yang keluar yang terlontar itu seperti itu. Lah kita jangan menirukan. Mane niki cerita Nabi Nuh. Nabi Nuh niku nggih berusaha nyelametno keluargane. Nggih termasuk tengene putrane kali sing setri. Nah, dungane niki aja diterokno. Dungane nabi-nabi kabeh niku membinasakan umatnya. Semua nabi doanya membinasakan umatnya, kecuali Nabi Muhammad tok. Seluruh nabi dungane membinasakan umat. Nabi Ibrahim itu tahu, kokon donga kokon mateni umatnya, nek wong 1000 niku. Wakilah dikatakan dengan tafsir itu. Yang menyebabkan Nabi Sulaiman dikon belah ini kan gara-gara napa Nabi Ibrahim niku nate ndonga teng Gusti Allah wonten setunggal kampung nek sekitar wong 1000 niku njaluk dimatekno kabeh kula wong elek-elek kabeh. Jenengan tekno mawon niki wong elek-elek kabeh. Karo Gusti Allah turuti jalukane. Ah, makanya ketika dia sombong nang Nabi Sulaiman napa nang Nabi Ismail niku kali Gusti Allah diuji dikon mateni. Niku gara-gara dungane Nabi Ibrahim ketika disuruh membinasakan sebuah umat. Nabi Musa nggih ngoten. Nabi Musa nggih ngoten. Nabi Isa nggih. Nabi Nuh niki nggih. Nabi Nuh niki nggih. Lek Nabi Lut mboten nonton dungane sing dikiyano mboten enten kaya. Tapi niki donga niku napa? Sing sae kados dungane Nabi Muhammad. Nabi Muhammad niku nalika teng Taif, hijrah teng Taif pertama di Mekah teng Taif niku kaya waktu niku wong Taif niku nampa. Selain nang ngarepe Kanjeng Nabi kaya nampa. Bahasan mulai nang kampung eneh. Kanjeng Nabi ketika diintimidasi teng Mekah niku arepe nang Taif, tiba teng Taif tambah disuwawati watu sampai untune napa portal setunggal niku. Malaikat Jibril sing nesu. Kok jenengan mantuk tok niki gunung loro niki tak blekno nang Taif. Nabi jawabane lho, Allah maghfir lahum fa innahum la ya'lamun.
Jibril, lek semua iki mbok entekno. Lah engko sapa umatku lho. Masih saiki bapak bajingan wis bano, mbok menawa anak-anak enak sing mlebu Islam. Ana terus dungane Allahumma ighfir lahum fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ampunilah mereka. Fa innahum maka sesungguhnya mereka la ya'lamun, mereka tidak mengetahui. Niku doa Nabi Muhammad ya ngoten bijaksana. Makane paribasan jenengan duwe tonggo bangsat paribasan ora apa-apa. Tak ngramut anake. Bapak ora kena cekel buntute ya wis curno ae. Nggih. Tak nyekel anake. Ah gitu. Yes niku didongakno terusan. Ya Allah ampunilah mereka, fa innahum la ya'lamun, sesungguhnya mereka melakukan itu semua karena tidak tahu. Lelek niki Nabi Nuh niki, ya Allah niku napa bahasane, pokoke habiskanlah seluruh negeri ini karena mereka semuanya berdurhaka kepadamu. Niku wonten teng surat Nuh. Niku dongane Nabi Nuh niku. Makane nalikane goro-goro ndonga kaya ngoten niku lho, ora iso nyafaati. Nabi-nabi niku goro-goro tahu niki, tahu ndongakno elek kaume, goro-goro niki gak iso nyafaati. Mangke wedine teng Gusti Allah. Insyaallah insyaallah nanti nerangaken iki. Yang menyebabkan para nabi gak iso nuwai syafaat, kabeh kok njaluk syafaat dengan Nabi Muhammad niku karena nabi-nabi itu pernah mendoakan jelek tengene kaume. Makanya kita jangan pernah mendoakan jelek tengene tiyang apa meneh tengene keluarga. Ojo sampai. Jadi saelek-eleke keluarga masih anake sing ndablek utawa sing sedherek anu wis dijaluk ning ngapura teng Gusti Allah. Ini ku carane. Ini kelek nerone Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi nggih ngoten, Nabi Nuh karena diwehi ilmu Gusti Allah, diwehi ilmu kenabian oleh Gusti Allah, diwehi ilmu hikmah oleh Gusti Allah, nggih tetep diselametake. Dungane ya dikabulno. Mane wong niku lek gak ada ilmu. Dungane go umpama ora kabul. Kadang-kadang nek dikerentek ta ora bisa didono kok. Go umpama ora kabul. Nek awak kadang-kadang seakan-akan, hampir-hampir seakan-akan paribadan kok santrine sowan terus kepada didungane dijaluk ning ngapura teng Gusti Allah. Lho ngoten niku lho, ndelalah kalau Gusti Allah digawe apik temenan. Paribadan kaya idune dugeni lah. Nggih. Jenengan apa? Ngaten-ngaten wis ngeten mawon. Men kaya tuntas kaya nggih. Sajane sing tuntas diduki ae sajane. Ya krana napa? Gusti Allah sayang ngene nabi to saya dengan ulama niku wau. Akhire napa sing dadi kerenteke nabi dadi ulama niku akhire karep Gusti Allah dikabulno. Makane Nabi Nuh ini Nabi Nuh adalah gambaran orang yang dekat dengan Allah. Makanya dungane ya dikabulno masih ndongakno elek kaume. Ndongakno elek itu dikabulno kowe. Ya Allah, jenengan tak ora tiang-tiang niki. Lho ngono dituruti oleh Gusti Allah. Nek padha ndongak elek lagi. Ngoten mau dijabahi oleh Gusti Allah. Sakit cedhek teng Gusti Allah. Kepare badan nek kiai teng mriki nerokne amalan Nabi Nuh utawa nabi liyane sing bandar togel sing mabuk-mabuk jenengan matekno kabeh ya Allah. Ngono mati kabeh. Nggih. Ya mungkin mawon kaya ngoten masih kaya ngoten. Wonten ulama niku biyen dongane kaya ngoten niku. Ya Allah, tiang-tiang sing napa bajingan-bajingan teng negara niki ndang sampean matekne ben rakuken dosa. Kaya ndongane elek sakjane mboten. Niku taktike ulama. Nek ndonga kaya ngoten niku. Hadratus Mbah Mangli niku nek ndonga ngoten niku. Ya Allah, penjudi, pemabuk wis. Dan matekno ben rakuken dosa. Kaya kan donga elek padahal niku apik. Ndongakno ben rakuken dosane niku lho apik. Nggih. Lagi kalau kandang mati-mati kan tambah akeh dosane to nggih. Nggih. Awakmu ngakoni elek wis to, ngakoni elek kan tambah akeh dosane. Makane didongakno ndang mati ya ben. Sajane niku koyo ndonga apik sajane. Tapi gawe ngomong sing mboten patek paham. Mbah Yai lek donga apa iya to? Wong elek-elek ora tambah dijaluk ning ngapura tambah. Didongakno mati. Nek wong ora paham, nek sampe gak paham mesti ngrasani kiai ning ngono kuwi. Sajane padahal mboten. Niku lho sangke napa?
Sangke tiyang niku lek wis oleh nikmat kang ngene Gusti Allah. Wis ibarate ngene isi idune itu geni lah. Wong kadang-kadang niku napa ngidoni ngono dadi ya. Wis nggih. Biyen wonten santri niku, tawadhuke teng guru wis popo-poan. Dikon ngaji kaya awak-awak ngene wis ora iso. Nggih ngoten. Wah akhire napa ora iso Quran-Quranan ngoten apal-apalan yo ora tau wong ketemu gurune wis duwe anak papat. Kayak supir truk pisan. Supir truk ketemu gurune wis duwe anak papat. Nggih. Ana ketemu gurune. Ketemu guru nang manut oleh gurune. Dibimbing model napa manut. Wah akhire ketemu kiai niku kon mangat diidoni. Wes ditampani, do raine do sari-sari itu. Pasin mau pani. Kawane nyauri, mau ana itu ku iku mesek lho. Itu ku mesek lho. Do idone nek cowok ngono. Ada nyawa canda. Mau nang mau. Sampai rambutnya kelompok kabeh sampean. Lho, bareng ngoten niku sing udane duduk gurune, kancane gurune. Pun mulai gune teko. Enak wong moro, nggih. Sapa? Mbah niki. Nyapa? Duka niku wae mek guru liwar-liwar kula didoni. Alhamdulillah. Bareng niku pinter maring. Nggih, apalan niku wis ayat Quran iki wis padahal yo ora iso maca Quran. Nggih lho. Kadang-kadang nek kula ketemu ngono aku tahu dikandani apa ngene. Iku terus ayat piye? Ngono dhek apa separuh ngono aku rada lali. Wis langsung apa oleh luar angkasa, tapi ora kabeh wong ngoten niku lho nggih. Niku ora kena dijaluk ngoten niku karunane Gusti Allah. Ora kena dijaluk. Misalnya sing di luar kebiasaan itu enggak bisa diminta. Paribasan enak tahu wong ketemu Nabi Khidir, nggih, mek guru salaman roh jempolane ora ana balunge jarene. Nang ngene nang pinggir kali. Mari njaluk ilmu wong dadi pinter. Mari awakmu nang pinggir kali terus ngene ora ketemu wong adus iya. Oh, ora nek gurune aja atek nglakoni dhewe-dhewe. Kabeh niku wis duwe jatah dhewe-dhewe. Wanajjainahu dan kami selamatkan dia wa ahlahu dan keluarganya. Pun salah paham. Nabi Nuh niku sing diselametne wa ahlahu keluarganya. Sing dimaksud keluarga itu bukan keluarga secara keturunan, bukan keluarga secara napa? Secara nasab atau secara kayak istri. Jadi Al-Quran nyeritakne ahlahu keluarga Nabi Nuh niku adalah orang-orang yang mengikuti Nabi Nuh. Muga-muga jenengan dadi keluarga kula kabeh nggih. Ya termasuk dadi keluargane Abah barang. Sebab Nabi Nuh niku napa? Dikandani. Waktu ndonga teng anake niku, ya Allah, selamatkan anak kula ya Allah, innahu min ahli. Itu adalah keluargaku. Kalau Gusti Allah langsung dibentak langsung. Wahai Nuh, janganlah kau meminta sesuatu yang kamu tidak mengetahui ilmunya. Sesungguhnya dia bukan keluargamu. Innahu amalun ghairu sholeh. Innahu laisa min ahlik. Innahu amalun ghairu sholeh. Kalau Gusti Allah ditegas ning ngoten. Jadi ternyata sing dimaksud Gusti Allah keluarga niku keluarga sing jamaah tengene amal soleh. Allahumma amin. Tapi sing termasuk dimaksud ahlah keluarga Nabi Nuh ya wong kelompok sing selamat berperahu kuwi mau. Sebab bojone Nabi Nuh kan anake iku keluargane ya ora selamat. Padahal kalau kita melihat redaksinya bahasane Gusti Allah nalika Nabi Nuh ndonga ini Nabi Nuh dibentak oleh Gusti Allah. Kowe aja njaluk sesuatu sing awakmu ora ngerti ilmune. Padahal Gusti Nabi Nuh niku nek njaluk ngene to, ya Allah selamatno anakku, kuwi ngono keluargaku. Ini kalau disalahkan kok. Makanya kalau melihat bahasanya itu, innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu sholeh, berarti yang dimaksud keluarga adalah keluarga yang dimaksud tengene kisah Nabi Nuh niki, tengene Al-Qur'an niki
Yang dimaksud keluarga itu adalah ketika kita berjamaah bersama-sama dalam menjalankan aturan-aturan Gusti Allah, nglakoni larangan-larangan, ngedoi larangan Gusti Allah, jamaah bareng-bareng amal saleh ya kuwi diarani keluarga. Makanya kena apa pentingno jamaah niku krana niku. Makanya niku terus dikandhakaken, lek kepengin mlebu jamaah, mlebu keluargane mriki. Carane kepengin dadi cara wong rapi, carane nuku makawine nggih menika gelem ngamalaken istighosah kalih ndang ngatamno fidae. Lek fidae khatam istighosah istiqomah, nggih niku berarti jenengan termasuk keluargane Abah. Allahumma amin. Termasuk keluarga mriki barang. Berarti jamaah. Dadi ahline Abah, dadi ahline Nabi Nuh. Dadi ahli niku lek sak keluarga paribasan jenengan termasuk ahline Nabi keluargane ora melok dadi amalun soleh, ya berarti duduk keluargane. Jenengan nglakoni apik, bojone ora nglakoni apik, anake nglakoni apik, berarti dadi keluargane anake tok, bojone gak. Sing lanang boten nglakoni apik, sing wedok nglakoni apik, lek tumut jamaah, tumut ahline Nabi Nuh, ya berarti sing termasuk ahline Nabi Nuh, ya berarti sing wedok tok, sing lanang gak. Niku lho, lek kepengin masuk ahline wong sing amalun soleh, berarti sing dimaksud Al-Qur'an ahlun, keluarga itu adalah hanya keluarga yang beramal soleh. Niku keterangannya teng surat kula super surat napa? Insyaallah nggih surat Nuh niku. Surat Nuh niku cerita Nabi Nuh. Lek mboten ngoten Al-A'raf lek mboten klantu. Kalau tapi kesupen ngeten iki lek ora sinau, lali malian. Mungkin tidak baca Quran yang pada lali ya, jenengan ngaji mek seminggu pisan ya. Kok ini sering lali ya. Makanya saya ini buat sering lali, gene teng pudine sering lali. Ada mbuwun dina maca Al-Qur'an. Oh, meneh sing mek seminggu pisan, apa meneh setahun pisan ya Allah. Lah terus piye? Makanya mugi-mugi mawon awake panghati seneng nek teng Al-Qur'an kali Gusti Allah nggih. Minal karbil azim, dari bencana yang sangat besar. Bencana yang sangat besar waktu niku air bah niku wae. Dadi napa? Banjir. Kelelep kabeh dunyane pokoke. Mungkin mawon termasuk kita nafakuri kenapa Jakarta karo Gusti Allah dikelelep ae. Ya mungkin banyak sekali perilaku-perilaku yang mirip-mirip kalih umat Nabi Nuh. Mungkin mawon atau banyak saya katakan umat Nabi Nuh tidak hanya sekedar lupa Allah, mendustakan ayat-ayat Gusti Allah. Ya, kalau kita melihat mungkin yang di Jakarta ya banyak sekali kan orang-orang yang lupa ayat-ayat Gusti Allah. Ya kadang-kadang ada Gusti Allah terus didelepno. Yes, mungkin mawon. Makanya cara kita tafakur mengambil hikmah. Jika ada suatu daerah yang mana diazab oleh Allah, dikei musibah, yang kita ingat adalah itu karena dosa-dosa kita. Jangan pernah bilang kalau itu adalah gejala alam atau napa? Ya iku wong kafir ngoten niku. Lek ningali napa-napa ini adalah napa? Fenomena alam. Gunung meledos barang fenomena alam. Ya gak. Gunung meledos iki patoke cepet sitok, berarti semeh ucul bumine. Semakin sering dibledosnya semakin patoke ucul, makanya gampang ngorot. Itu mesti gara-gara maksiat taman nyelotokeh. Nabi ini nate kena gempa sepisan mawon wis wong sak Mekah dikon tobat kabeh. Awake dhewe kena gempa bolak-balik gak tau tobat. Ngenteni omahe ambruk dhisik lagi. Masya Allah. Masih Mesir niku nggih ngoten ulama nggih sik kiat ya. Lah wis ngeten iki musim panas ngeten iki bulan Juli ngeten musim panas ini akeh wong muda to mriko. Selalu akeh wong munculan kodong, wong wedok nggih klambi nang Mesir biasane ngoten. Biasane ngoten ngoten gempar, kata mabruk, ulama ngomong sesuai kudungan rapet-rapet tenan. Niku antike teng mriko niku. Nek dijak tobat gelem ora kaya wong ngene dhewe. Wah, ele sambo. Ya rata-rata lek ningali musibah ini fenomena alam. Makanya kita jangan ikut-ikut seperti itu. Kita ambil hikmahnya. Sebab apa? Umat-umat terdahulu juga pernah diadab Allah seperti itu. Ya mungkin nek krana mungkin nang daerah Sulawesi mungkin apa. Ya mungkin memang penyebabnya diantaranya Gusti Allah hutane digunduli.
Tapi seandainya Gusti Allah orang gawe udan terus kan ya iso ae to ya. Ya mungkin itu karena mendustakan ayat-ayat Allah. Iku goro-goro kayak ngoten. Makanya termasuk bencana yang sangat besar adalah di dunia, ketika kita di dunia tidak dibimbing oleh Allah. Ini termasuk bencana yang sangat besar. Roh-roh mati, orang disanggup apa blas, wis nangis sak terus-teruse. Cara nang neraka wis ora iso metu blas, ora iso balik neh. Ini bencana yang sangat besar. Lek awake dhewe urip nang donya sediluk niki ora tahu oleh bimbingan Gusti Allah, sama sekali nggak tahu. Enek jalan hidayah nggak tahu roh. Ono dalan sing dadekno selamat nang akhirat gak roh. Roh-roh awake dhewe tibake mati, ya kuwi jenenge kena bencana yang sangat besar. Makanya kita ikuti Nabi. Kalau kita ikut Nabi, kita diselamatkan oleh Allah dari bencana yang sangat besar. Kita ikuti ulama. Kenapa? Karena kalau kita mengikuti langkah ulama, kita ikuti dawuh-dawuh ulama, itu kita akan diselamatkan oleh Allah dari bencana yang sangat besar. Yaiku napa? Tentunya oleh bimbingane atau dibimbing kali Gusti Allah. Mboten dicarakan. Diberi manfaat. Al-Fatihah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lana warhamna wahdina innaka antal ghafurur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ighfir li ummati Muhammadin. Allahumma arham ummata Muhammadin. Allahumma astur ummata Muhammadin. Allahumma jibur ummata Muhammadin. Allahumma aslih ummata Muhammadin. Allahumma farij an ummati Muhammadin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Dina siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.